Bayo, ini ki yo sopo sing tuku cekake ini si ane ki. Ala hutan-hutan, musim corona. Astagfirullah. Ini ki apa yo booking kok sopo ya sing dituku. Wis mandar-mandar ro mari ki ono sing teko. Eh, tuku. Wopo? Mau sebentar sebentar. Assalamualaikum sih. Rokok. Rokokan di cak. Yo wis sabar menut itu opo wis ndang iki. Ndi ya, sik tak pilih ya. Yo mbot aja, nek rokokan, rokok iki sampean biasane opo? Lah kok takon sing dodol iki opo karepe? Tak milih aku. Iten. Lho, iki rong bolo cak. Dalem iki. Iki rong bolo. Kuya rong polo ja. Kape iki rong polo kape lah. Oke, sampeyan rene kecak geger apa dituku sih ja? Aku ya dituku tenan ta iki ja. Ya dituku carane gak ngono ja. Bisa karep ku ja pembelian barang ja. Ya, iki saiki manuti sampeyan ngono iku. Ya kabeh iki seduwane rong polo ya. Woe iki kok ora iso ngerti. Iya ya. Rong bolo kabeh iki rong bolo ya. Jajane iki aku gak ngerti takon to ya. Ora kene nang bolo iki kabeh yo berarti. Iya. Wis tak bolo ya kan dituku. Oh, wong gedeng ngene. Mama.